susu. Pabrik susu nek omah. Ayo nek tak takoni. Omahmu. Aku ra ngono. Wah. Mbokmu le wis ra. Ini tegese Omah. Omahku. Buri. Pabrik susu. Bagi ketemu karo wong tuane. Anjur bareng ngono kuwi anjur dikenake karo wong tuane. Ngene piye? Anjur ala omahmu ki ngendi to le? Kowe yo nganggo bahasa isyarat. Anjur mbokmu yo takon. Ngene piye, Pak? Maksudnya? Ayo omahmu ngendi, Mas? Terus yo ngomongnya karo mbokmu. Ngene piye? Iki tontonan nggo tuntunan. Lah iya, aku kok dadak nyekli nggo namu ki. Lah aku ora adong kok kowe. Kuwi tegese apa? Karepku. Omahku. Omah ngene. Omahku. Kuwi mburi. Pasar